contoh Yai Ratu Banowati garwane Yai Prabu Duryudana. Mangtakoni Banowati tresno mboten Yai Duryudana. Pun mboten tresno, tresno niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas nganggo apa nyampeng emas dinepeng. Ning pancen ora atine ora tentrem atine ora seneng ora tresno. Pripun? Aja napa sampeyan? Lho, mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten mboten sapripun pripun. Pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana sakniki panjenengan tak dadekke seksi. Seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan. Soalnya kula dereng gak ada seksi. Dan Semar semoro gelem tak kon seksi mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mergo kula nek mukti garang Petruk Sumatu do ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Kowe ora gelem bali aja lakon tutulah. Gelandang nenggolo kowe. Woi. Kang Mas, Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas santai, santai. Rasa kuatir. Ora usah wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek muncul aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian. Nuwun sewu, Bagong ki menungsa ya, Mas. Aku ki menungsa. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono ki nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungsa. Sing bedake men derajat karo pangkat, kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Santai, iki. Pripun, Den? Anggep mumpuk kowe tekan kene. Anu, ngombahke kato. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaik katresnan. Wis padha-padha tresno. Ana ndi neh? Kejaba mung kudu didhaupke. Ning kowe kudune melek, melek iki sing mau. Kowe melek oh ya to Yai Ratu Banowati garwane Yai Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresno mboten Yai Duryudana. Ponokawan Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Tobat. Aku ki gumun lho karo kowe gumun. Sawetara wektu mapan ana ing Taman Sari Negara ing Ngastina lah kok rasaku urip iki kaya kebak. Seneng atiku pokoke ora iso digambarake. Kowe ki lali apa-apa sarwa pinter gawe wedang yo enak banget. Tobat. Ora nyono mulo kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka, jebul tinemune kowe abdi sing pinter banget. Mongko kowe resik ya sarwa resik. Kowe ngepel ya katon jlambrahe katon resik. Kowe ngombahi ya pinter. Tobat. Ya menglekmu mepe iki aja pindah-pindah nggon. Clonoku ilang. Sing pundi e? Tobat. Sing kuning. Karo sing janggon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nake. Abdi ning senengane. Bagong, wonten dawuh. Ngene kowe tak kandhani. Nggih pripun? Kowe rasa bali ning Ngamarta. Terus kowe dadi abdiku. Do wae. Ning kono batur, ning kene batur. Lah terus karepmu piye? Ya ora mundhak pangkate. Apa ta? Metenggung. Tumenggung apa-apa. Ora meng abdi, ana meng abdi wae kula teng ngono karang nek. Ngono ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembadra lan Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku sok ngombahke kagungane Ndara Janaka. Tobat iso resik. Nggih. Lek mung gosok jan. Nggon-nggonan. Nggih.
anyan gendreku niku kudu tak klepi. Ndak ngetel. Iya, iya. Seneng aku. Nggih, nggih. Matur yo kowe piye saiki kowe njaluk apa apa kowe rasa bali ning negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku kuwi garwa Pramis mari negara Ngastina. Yen kowe pengen njaluk pangkat apa kok tak aturke Sinuhun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Jane kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut mungkin dikrembiyahke wae ngopo to digucir ngono kuwi. Niki ra iso diuculi karete. Pun nganter niki. Ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten apa-apa. Bagus karo orae gumantung le nyawang. Iya, iya bapak. Kok bapak iki arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marahi mangkel. Wong bagus sing marahi gerus. Nek cara aku ora butuh bagus. Urip iki butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati, bapak pengen nyanding selawase urip. Nah niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawah itu tau ditip ek abang. Mang ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung ponokawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blokono kira-kira piro? Piye? Piye kok piro? Kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe blokon aku malah kepenak aku lungo nggih. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku wis cetha ngene nampa gunemamu Bagong. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki Pramis Mari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa wing arep omong iki kok bingung. Ngono apa ku jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku. Kusiket to? Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Iya ya. Pit-pitan piye kowe iki wong jeneng Pramis Mari kok pit-pitan? Mboten ana plesetke kok. Tak plesetke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Tek-tek-tek ah. Rasah malang kre. Ngapa kok irunge ndas ndus? Upama ngene ya panjenengan. Diselingi riyen nggih, Prataruna anguji kok. Nek sing dalang tengening laras cek langsung kaya pepundenmu mau sore kowe arep melu-melu rajegos karo laras ora iso kok arep Prataruna aku pengen banget iso ana piye nek aku kowe minggat to kowe ketutupan raimu marai kendel aku ah wis gagal ngene ya nun ngangepin Dewi Banowati iya kula niki pripun nggih sowan mriki niku jane mengajeng netar ketrimaning urip netar iki apa netar niku kewan cilik mangani kayu kaya teter tetek apa teter hahaha
stres dhewe malah. Kowe engko sik, kowe sabar ya. Kowe limbuanku soalé kowe ora pati lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning ngurip kula. Iya, mergi kula ngimpi. Batu-batu, kowe ngimpi apa? Dek malam Jumat kliwon wingi. Sastra Kasih Sukra. Anding Sukra. Sukra Kasih. Ora ngerti basa kok. Tak kira nek Sastra Kasih. Sukra Kasih kula ngimpi. Ngompong ngimpi niku dipitung dadi telung perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep ngembuk impen, dirembuk sing wedine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Mimpi kok manut? Oh iya, Dik. Jam 9 tekan jam 12 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mungkin ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan, durung kasembadan niku nganti kegawa wonten ing mimpi titiyane jam 9 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. Roas tekan sak banjure gandayani. Gandayani gandayani. Titiyane gandayani. Titiyane bener dit gandayani. Kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2. Niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Puspa tajem. Itulah ngimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku. Aduh. Ngopo? Kula diladosi kali anu. Anu sapa? Anu. Alah. Mula kula mriki niku jane mung kepengin nyocoke katrok. Lho. Nyocoke katrok piye? Teng impi niku wernane jambon. Terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan gambare Hello Kitty. Tobat-tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Dikira. Tobat-tobat. Lah terus piye? Nah iki kula ajeng ana. Mbok upama lho, upama teng ndang ngimpi ning hujan, ling ngombahi wong loro. Tobat-tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kale kula. Kula sik nguceke, sampeyan duliti sabun. Kula nguceke, duliti sabun terus kula cemplungke teng gen bilasan pertama, ember pertama belum ngoten. Terus kula uceke meneh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua terus kula nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Batobat, sobat. Ngono kuwi impenmu nggih. Bar niku terus kula nimba. Sampean siraham. Batobat, sobat. Ning nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyapa ora gelem. Hus. Kula grujuk ini kok wis pokoke mesra. Lah teges bar lanu mimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Batobat, tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat kliwon kae dinane apa? Mes, udu. Padha-padha nek kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus aku ki yo ngimpi. Iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abdi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Lah kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat, tobat.
uripanku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Siji apa loro? Siji. Ora asik. Aku nek munggah loro ya biasane. Iya. Munggah gunung tekan dhuwur, kowe karo aku ki nyawang. Sesawangan sing endah-endah Bagong. Walah. Asli iya. Nang kono kuwi mudune ya bareng. Lah kok mulia ora ning negara Ngastina. Terus ning omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa nek omahmu. Mongko sarwa kuciwa nggonmu ora ya mengko ya ngono kae to. Pendopo. Iya. Ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke ndi sing iso ya bae pokoke iya. Iya Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono Bagong karo kowe kok katon tentrem ayem najan ora kecukupan apa-apane aku yo ngakoni yen aku njaluk apa-apa kok mesti semoyo njaluk apa-apa kok mesti semoyo ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane. Ten detel kae pelok pelok pelok. Ora iso wis. Dewe-dewe pokoke. Wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono Bagong. Ah terus keputusane piye iki? Ya piye aku ya manut karo kowe wong nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Ah seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya mengle tidur itu terus le turu sampai nang jero kula ning jaba. Mbok dadake siji. Tobat. Ning aku tak nanting karo kowe, nek upama lho, upama nggon impen kuwi dadi dadekke tenan piye? Maksude? Ya kene tak kumbane, kok sik. Anjur arep dikumbahi ora. Tak copot ke sisan. Ngawur. Maksude? Maksude piye? Iki sebano wadis di luar konsep ra masalah. Tegese kowe urip karo aku ya nggon impen mau lho Bagong. Asli? Iya. Nang. Tenang. Masuk. Janjane nek matamu Bagong iki apa sapa kok dinggo. Asli, iya tenang. Wis ge dodo limbuhan. Ayo dadi limbuhan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine bengi iki. Ya Dik ya. Tak tumpak jujur. Konjur, yo Dik yo piye. Wis ra wis resmi kok. Wong seneng kae tresnani keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresno wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung menyambung menjadi ngono. Sobat-sobat iki kok saben omong-omong kok nyenengake. Nyeneng kaya angel golek wong ngene iki. Engko ning ora karo guyu lho engko mangko. Ucal-ucal. Sobat-sobat. Ngenengke. Ya ibu teri kaya ngene. Ora. Urung-urung wis nyasar ta. Batu-batu. Kok sajake rada ragu-ragu Bagong, piye? Tak pikir-pikir niki nganu e. Menimbulkan masalah. Perkara apa? Nek sinuwun Prabu Duryudana prisa. Monggo sing manjing taman Bagong. Kurawa mesti dampiak-dampiak lek ajeng nyekel kula mesti rebutan. Urung ora urung Bagong mesti tekaning pati. Nek kowe mati aku mati. Tenena. Tenane, tenane.
obat, obat tenan. Nah aku loro, aku loro. Nah aku dikeroyok Kurawa, aku ya kudu dikeroyok Kurawa. Pokoke sebaya mati, sebaya mati. Nek pancen wis niat ngono tenan, wis ben tak tekati. Obat, obat, aku saiki tak takon uga. Terus bojomu ning omah piye? Duleke. Semen ngopo? Obat, obat, tau leke nang omahe ben. Surapati opo enak? Anak-anakmu dititipke panti asuhan. Domongke nek bapakne mbokne mati, ngono wis beres. Bak obat, obat. Terus tenan kuwi. Ha, ning ya aja ngono kuwi ora terus ora basa garwa iki karo Kyai Kakung basa. Obat, obat penjalu iku aneh-aneh. Ha ya men mantep wae ya. Nun nggih kok tak lenggah ngandhap ngaten menika. Nah, ngono. Diamon diajeng. Arang sok sasar susure. Ayo wong gregi iki werna-werna omongane nggih diajeng. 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 Banowati, kula wonten maring dawuh Kamas. Ah! Teng cermut nang ngendas. Nggih. Tempat tidur ditebahi. Nggih, ngestaken dawuh. Ning panjenenganku ya siram. Arepmu gak tempati curape kok ora siram babar blas. Mongko spraine iki ya putih panjenengan kok terus munggah. Mengko njur ngetel. Engko tak kumbahane diajeng. Estu? Heeh. Wes ngonten mawon. Engko nek kira-kira aku rawat tekan kene, nek aku arep dicekel, kowe kudu dicekel. Aku arep dilorok, digawe lorok, kowe kudu lorok. Aku arep dipateni, kowe kudu dipateni. Kula pati ndugo ngono iki recepku. Bangun. Kok mlething ning ngono apa? Anu ya wedi. Takut. Wedi karo sapa? Kale sampean. Ngopo kowe wedi? Mergani kula teng mriki. Dai ratu. Wonten maring adawu. Sampeyan kula nyuwun pirsa. Inggih. Biyai Kakung ing kemapan wonten teleng ing taman mriku sinten? Inggih. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten Bagong. Lho, lho. Memang iya. Wah, manusia malah jajalan. Nyuwun mampun ten kok Bagong mapan wonten ing taman menika. Dasaripun menapa? Atau bae coba nyuwun mampun ten lho kusuka kemawon. Kula menika tresna kaliyan Bagong. Lho. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku garwa ten Bagong. Dasaripun menika piyantun nyengaken kula sampean caget remen manah kula. Lho nyuwun mampun ten niku garwanipun Nyai Prabu Duryudana. Ngertos. Nek jenenge wis ora terus larang apa meneh? Yen kula sampun mboten tresna badhe menapa malih? Kok ora Prabu Duryudana kula klaturi emut. Bila kula sampun mboten tresna sak mangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Ono sing wis nampani. Jil. Lah menika. Kakang Mas menika. Angling Darma. Angling Darma. Nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Iya, pangapunten, kula rembugan kali kula. Kula nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Diajeng wonten dawuh edan basa bareng lho. Nek aturi tindak ana ing mburi. Inggih. Mamu mlayu pedhan, mangke Kakang Mas kene menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita? Dengan sakit, kula sakit, dengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalan ning pati. Sedika ngestaken dawuh, lenggah wingking. Iki. Santai, iki. Pripun, Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu, ngombahke kathok. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora entuk sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku sayangku dengkul muhammu. Kowe iki bendaramu. Nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip.
Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banawati, katresnane Dewi Banawati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaik katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana ndine? Kejaba mung kudu dijawabke. Nek kowe kudune melek, melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yai Ratu Banawati garwane Yai Prabu Duryudana. Mang takoni Banawati tresna mboten Yai Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang harus dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas yang ngandu apa nyampeng mas ginepeng ini panjang orang hati ini orang tentrem hati ini orang seneng orang tresno pripun aja napa sampe lho mboten lho ini kenyataan kenyataan dadi mboten mboten sak pripun pripun pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana saniki panjenengan tak dadekake seksi. Seksi apa? Ijab kula lho wedan. Soalnya kula dereng gak ada seksi. Dan Semar semoro gelem gak kon seksi mesti ora setuju kula entuk Banawati. Mergo kula nek mukti gareng Petruk Semar itu ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Kowe ora gelem bali aja prakon to ora. Glandang nenggala kowe. Woi. Kang Mas, Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas. Santai, santai. Ora usah kuwatir. Ora usah wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku iki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian. Nuwun sewu, Bagong iki menungso ya, Mas. Aku ki menungso. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono iki nun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungso. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Sama. Tobat. Lah teringatos-atos, lah teringatos-atos. Santai kowe, Pak. Ben, rawa apa mati, sing penting wis kambung. Ula edan, mboten edan, pengen. Pengen ta kowe karo cungar-cungir, prek. Ora bakal pengen. Asline ya, heeh. Ngene ta kowe? Ngene. Jengkolmu melocot kuwi. Bola dewa kita masih menep menep kok aneh ngerti kanan kaya kaya iya tetep teng biye biye saya ngejawab kok Bagong orang gelem bali cuman ngeroyo jelo cuman ngeroyo jelo kroyok kurawo golek papan sing jembar berapa. Bapak Durno wonten jawab gen kula jauh si preso loh wonten menapa kok panjenengan sajake kok gugup kados mengaten menika panjenengan ngertos mboten mboten kula jauh si preso nggih panjenengan ngertos mboten mboten nggih kula jauh si preso ing mapan wonten telenging kadilengleng taman nggih sinten menapa sampun pinanggih kalian Kyai Kakung badhe nggih bang dateng pun Gusti Ayu Dewi Banawati sampun sinten panjenengan kula kandhari mesti kaget. Mangke. Wong kok senenge kok disiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik. Hubungane kali jantung Pak Te. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula rekoso. Kula jauh sih bisa. Nggih pripun, Gen? Ing mapan wonten lan taman kadilem-lem menika jebul Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung-urungmu. Namung serotok. Wa. Ngaten nyon tengen kula. Headset-e dicopot. Oh iya lali aku. Merungokke apa to? Lali janjine. Oh.
lagu kaya ngono kok diapalke ra. Sinten kan? Bagong. Loh, la dalah. Aja muntap iki tetap. Melak lak lain di panus manjal. Dados Bagong mancing dados Durat Moko. Iye. Cek Mate. Pripun? Kurama ketake. Nggih. Bagong bondo tangane klincung sikile, tatur kanak Prabu Durdana mendi tugel klune Bagong. Oh nggih. Kumawani. Semangkean. Kemanen. Amin dasar kekere kok. Oh, mlebu Taman Kaputren. Moko Dewi Banawati kuwi mesti kameng para putri lha kok dadi Bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Penang ketak ampun kan kesuwen. Oh, nggih. Ngestak nyuwun pamit. Mama ngajak karo rasa dak pamit Bapak. Oh, nggih, ngestaken, Jang. Kaya Bagong mlaku mundur barang kok wangun. Kuwale. Iya. Ora tok kandhane aku mundur terus iki, Mang. Iya. Ndara Karto Marmo dasar purnyata. Arep ngopo mrene? Lho kok sik kowe ora basa karo aku? Aku ki Pangeran Pati. Kowe ming batur. Salah kowe. Aku calon Nalendra Ngastina. Lho. Entuk ketemu pirang perkara? Pirang-pirang. Untuk pirang-pirang aku separuh tak singgah, separuh tak dul perkaranya kuwi pirang-pirang, aku ki wong kere perkara aku pirang-pirang utang duwe masalah rutonggon duwe masa jawab aku salah ketemu pirang perkara ki dasarmu apa, pawadanmu apa ini kita omongi Karto Marmo iya Dewi Banowati Prameswari Negara Ngastina iya kuwi tresno karo aku lho terus ngawar kowe asli yakin lah aku harus diangkat dari ratu ratu ngendi ratu Ngastina yang menukar gelimpang ke Prabu Durdana aneh kuat darah kuat cuman tak pancal wong edan rata tanan panjang mau edan ada sing tatanan nah tatanan itu wong edan saking ini aku ngono iki jane iki omongane gathuk ora kowe mesti mumet musuh aku acak cerdas e nyepeleke ora nyepeleke kowe bali ora gelem bali oh bila omonge wis ora kok dibaleni meneh ora gelem bali ya ora bali aku tegel karo kowe masa kuwi dudu nggonmu ya nyilih sidela kowe gelem bali apa ora? Lho. Walik kowe sing kudu. Oh, ndek kowe sing ngomong. Ora. Aku sesuk ora gelem saiki ora gelem. Ora gelem kendharat siramu. Ayo, jajal nang kene. Karto Marmo ro Bagong menang sapa? Aja nglumutke aku yen kowe tekan ning pati. Ayo nek pancen iso pancen ana Bagong. Kok kemewat kaya gemjimat kaya wani dilat wis abang antem silamu pisan gletak ya tang yo yen pancen kuwi ngdi daya tang yo kuwi pono kawani Semar kok ning sak jotosan tekaning pati ora serep nyawamu
Oh, semoga semute kene. Kula idul. Kene wedi. Tabusi kaya ngono kowe mlayu karo marah. Ayo. Ngejak pirang dina aku iso mateni aku bumi langit tangkep karo marah. Mungsu Bagong kok mundur sampean mboten ngerti tandange Bagong. Jiji. Gilani. Lah priye ta? Perang kali kula tak antem ora dirasake bareng gelem males nubruk awak kula. Omong member rai kok dijilati. Aja damang-amange kanca-kancamu ndak ora gelem perang. Engko tak amang-amangke. Swatama mboten mawon man. Lah nanda Durma Gadi boten mawon Citraksi boten mawon titi mbangane di dilati raine lulu wong boten mawon ora kajen mamang tandangi dhewe. Aku yang gumun, aku mesti mikir Bagong mesti gelut awur-awuran nih. Yes, iya nek carane ini dirsa sana, beriun. Maju ora le. Wah, nek kula maju sing kiper sapa? Iki ki perang ya nyok. Ora bal-balan. Bo. Bungsuwe sapa man? Sidane sing nyolong teng Taman Sari sinten? Kowe tak kandhani aja kaget ya nggih. Sapa? Sing didelikke Gusti Muayu Banowati. Ya kuwi sapa, Pak? Bagong. Don. Bagong. Bagong. Iya. Bagong Ponokawan. Eleng-elenge ra jamak-jamak. Kartomarmo gelut karo Bagong, jarine Kartomarmo ngantemi Bagong ora apa-apa. Limbales Kartomarmo ditubruk didilati raine. Aduh, malah omong aku. Oh, cici. Mulai wae. Jagat Dewa Badara nantang karo Prabu Baladewa arep gawe kewirangan padha-padha Prabu sampeyan. Prabu.
Sultan Bagong. Jagat Tiwul Bathara Wong Ilaheng. Yai Wanawati, Yai Wanawati. Wonten maring adawuh, ngopo kowe nangis nang ngarepipun Kakang? Inggih, badhe munjatur. Apa sebab kowe arep munjatur nang ngarepipun Kakang? Badhe munjatur, mung sampun dipun pejahi Bagong. Kosek to, Cahyu, sawangen pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kas to. Cirine wis jelas lho. Lho, Pak. Napa mriko Bagong? Oh, jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh, dadi apa-apa iso wae tenan ora gate. Santai wae. Lah kersanipun kados menika wujud Baladewa. Are tanggon andinge karo Prabu Baladewa men isin mungsu Bagong. Minggir. Ngaso kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, inggih. Ceramas inggih. Men wangi rambuté. Tambu ampek ya, Gus. Men supaya wangi. Inggih, ngesaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banawati, kula wonten dawuh goleke gaman. Oh, inggih. Anggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih, ngesaken dawuh. Menika. Iki ra hanger. Sanes menika clurek. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Lha liyane liyane. Inggih. Menika. Iki opo, Banon? Mohon perhatian, mohon perhatian. Pengumuman, pengumuman besok Minggu kerja bakti. Atau ban menika menika pecel. Oh, tak kira corong e. Ya sorry ora ngerti. Menika kemawon, ha? Prabu Baladewa iki nata mandura Raden Kakrasana. Men rada beda. Inggih. Ayo tandang ana lekane ati. Suwane jajaran ate iblis lanat nah iki sowo iki aku ngedhep kaca iki piye tepungke wae Narendra Mandura Prabu Baladewa lho edan edan iki ora edan iki tenan Baladewa tenan lha iki suarane kok iki ra Bagong iki oh lho kok dadi Baladewa lho kasewan sandangan wayang uwong ora edan iki kowe kembali karo aku tak kembali kowe mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman men corong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh mati bareng e. Batu-batu man ngaturakan panuwun dene sampun damel tentrem taman kadileng-leng ya Banawati ora dadi ngopo ning kowe ngerti mara kake sawangan kringeting pun Kakang ingkang dileweran nganti kaya apa kae jenenge batu-batu ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho aluh kok apa kepala dina res kepala-kepala Klopo dineres. Heeh, klopo dineres. Inggih. Ayo aku dipeteki mana wali, batu-batu, Pak. Konjur ngadi-adi to, kowe ya ora jeneng ngadi-adi, ya ora wujud ngono iki wegah. Sampun ngatos wujud kados pengaten menika kula wegah. Wujud ingkang sak nyatanipun kemawon. Oh iya, aku ganti. Iya.
ngene iki kowe luwih seneng to? Ngoten menika nek mijet iki ora akeh-akeh. Wong sikile ya cendhek, gegere ya kandel. Rasane nggo tangan nganggo linggis. Men modal. Ukaramu iki ora iso ketemu nalar. Nek ora apa-apa, gane kowe tetep tresna karo aku, Banawati. Ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap. Mekaten, ayo mundur. Gek diteruske critane. Monggo kula dherekaken. Heeh, Banawati, sayangku, cintaku. Kau Prabu damel kaget rawuh sing manah rawuh paduka wonten negari Ngamarta. Sumengko kados mekaten menika wonten pari damel menapa? Kau Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku enek ngopo? Kau Prabu wonten menapa dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta sumengko kados mekaten? Ya Yaji, wonten timbalane ngadawuh Kresna. Iku wonten dawuh Werkudara. Bule kakangku piye Janaka wonten dawuh Kau Prabu? Sawane pun kakek wonten negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora kepenak ati. Kliripun ngados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yayi kula nuwun pamunten. Nalika semanten iki kok ora sowan dhateng negari Ngastina. Tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana. Mboten ngertos dodhok seling perkawis tumuntun kula dipun ajab rembagan babagan perkawis. Yayi Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rayi Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut nanging sarang wonten aturipun ban saking Taman Kadilengleng ingkang munjo atur bilih Yayi Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumunten kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng. Kados menapa kejot raos ing manahipun ing Raka ing Mandura. Jebul piyai kakung mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika tasih panakawanipun madhep Yayi Prabu Darmaji. Kuko Prabu paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih pono kawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa? Pono kawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa, Kuko Prabu? Lajeng wis ya. Pono kawan negari Ngamarta pono kawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten teleng ing taman Kadilengleng menika mboten sanes kejawi namung Bagong Yayi Prabu. Kok Prabu? Kok Prabu? Nggih. Sewu Kaka Prabu menika ngendika kanthi gak dasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajap tak ajak aku ning Pradata Adil negara ing Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nrajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning taman Kadilengleng mongko tanpa palilaya Yayi Prabu Duryudana. Bagong lak cekel nek ngerti ya wah lah kok ngedapi-dapi temen Bagong mirang-mirangke pun gagang. Dikroyok Kurawa-Kurawa bubar mawut. Barang sing maju Begawan Durna, Begawan Durna ya mundur. Barang pun kakang sing maju dikembari. Apa tumen ing atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal ben, wis ben, patene karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong sing wis ngucengake asmaning para Pandhawa nanging menawi menika mangke kelampan dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ing badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara yang aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake yaitu Bagong lan nyamah asmane Prabu Duryudana. Rasida to, ya wis. Ayo, muni yo. Nembang apa meneh? Kancane do jarikan kok kowe training.
praktek olahraga, Pak. Praktek olahraga. Praktek olahraga, praktek olahraga. Ora sopan jeneng. Kadan-kadanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru ae, biru-biru. Mari nang entuk des ngono kuwi ora. Ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah ora delokne lho, enggak ana. Mata to? Dus. Wah, Gong. Aku nak kebagian. Ya kowe-kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang gurine Semar. Nah ora, kulino nang gurine Semar wis kulino dituntuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk e. Ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Dulu gue sing apik? Nggih, Pak. Gareng ngarep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe, ora cenanangan. Ora to ya. Kenapa? Iya, iki arep pindah kok. Gajuk-gajuk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ah iya, mundur metu. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor loro. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Aku bapak akan mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wes ngene iki tertib. Ha iya. Kecedan. Ha iya. Lho. Nek aku sing ora usah pindah, rasa pindah. Iya. Aku sing pindah. Iya, iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu itu amatu. Engko anggere kon mundur lah kamplengi aja. Aku tak omong karo kowe. Ambo omong. Omong ora mbayar kok ndak tak omong. Meneng ndak rampung-rampung. Meneng. Meneng-meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah ngimpi wae pamer. Impene bapak ya ora kaya impenmu. Impene bapak ki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya. Kom, rumah damai. Yo mana yo Ben. Wah, uncalke lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ra jamak jam. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petro. We. Gong. We. Dadak dikon. Men bapak ki marem ki adhe kaget. Oh iya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Ngimpi apa, Pak? Gong. Ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantok kayak ki Bagong. Welo, welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo, welo. Gong. Welo, medun. Lho. Kegedean. Iki pralambit apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to. Ngantos wayahe sami mbawa jono.
kasaru praptaning Raden Arjuna karya kaget Kilurah Semar Badranaya wau. Bagong kowe kok setan kowe? Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe? Bagong kowe ngisin-isin ki bendara ngisin-isin ki kula warga. Gong. Sembrono ya sembrone ora kaya ngono iki to kok banget nek sembranamu kaya ngono kuwi. Sik. Kok siyek? Ada apa? Aku ora guyu. Ngundak meng tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Daramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo daramu Banowati. Mer, he. Sapa sing ngomong? Daramu Janaka. Gus. Agus. Agus tukul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun wonten paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku boten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Manduruh, Koko Prabu Dewi ingkang adu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang Bagong. Aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebangne. Ora sing bantu aku siji lho. Kula niku tengok karo bendoro. Terus wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. Aku meneh Ndara Janaka. Kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah. Nyebutake ora mangan angkane ning kletus pelok. Apa ke jenenge? Aku sak rumake nganoe lho wong. Ngomongke apa jenenge? Saloka-saloka sing ngapi ngono. Ora mangan angkane. Gebul pulute. Edan tenan. Ah wis, monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora. Apa jenenge? Aku kok kerem lali ta iki? Pandang bulu. Kowe iki nang ngadani wayang ora guyang-guyu. Marane aku melu guyu. Ora pandang bulu, kenapa bulu dipandang? Ora mlayu sifat irung ngrekoso urip urane. Sial sing jeneng sial ngene iki. Pedot ususnya mati tenang aku, wes. Iya ya. Saya cedak. Wes ya. Bangane aku rep ya meng gawe sasra wira. Nyemplung segala tak ikhlas ke patiku. Cepat anak-anak ya neng. Aku pengen terus nongar kowe. Aku rasa tinggal ke kowe. Hatiku tersentuh neng. Aku lagi nerai coba pitan karo kowe. Aku harus lihat dalam neng pati. Aku menyawang fotomu. Nenggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa, nem, ora apa-apa. Cicit panah anak. Aku tak nyem.
nyemplung segara golek dalan yang pati wak. Ini kok nak aku nyemplung tenan blung pamane lho itu pamane terus kok ke kemambang ini banyu dung. Ya nek langsung mati nek dipangan ikan hui. Hiyun deh kok huwi ya nenggon lemangan langsung butuh nek peteng tak kena orang mati loro kena banyu pereh wah besi lokok ya nek aku le nyemplungi kolorku dikenceng nek kena ombak terus copot dewe cokot karo piranha letus gono ndas tok. Maksudnya ndas ku iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis jeneng ya wis men. Wis bangane krekoso nyemplung.